Mati listrik, guys. Gara-gara beduk rene. Beduk rene mati listrik. Beduk moro marai mati listrik. Biasane ora lho. Lah yo, mana apa to dok mrene? Jadi mati listrik Mati listrik lho, Dok. Untung kok wis tandane diseni blok. Emang aku awake dhewe tak takne lali lho. Ora wis jemput tak takne iki. Oh, sing gak aku. Lagi tunggu kiri blok engke. Masa? Emang berarti mati nih, emang tak kakne. Untunge tandane Mati listrik kok beneran. Dia beneran tadi ngekakne. Ngono tandon. Tandon. Pakai mati listrik. Dino mong kok ae tani. Dino ngalung kok mati. Nah, dari tekan. Anu, apa itu jenenge? Medion. jiban. Ya kalau bilang Nah ya, tak Iki Jawa apa kampung ndelok? Jawa apa potong? Kuwi Jawa. Iki to, ndelok sak pira, Bu? Lah ndak sak imunget ngono. Kuwi tak ijeli ndok tak ijeli. Tak ijeli ndas Bu ngono ya. Nek apa gedhi ya gunji. Gede lho, ngene bose Iya, lho. jan gumun aku. Lah entuk separone iki lho meh. Ya Allah Gusti, delok cilu. Terus piye ya? Ajur pisan delok ya Allah ya Rabbi. Tak wae ndas Bu ngono nek cilik. Kayak kepencet. Tanu tambahane kurang. Heeh, tak wae ndas. Dan doli tambahi kurang. Tak tambahi Bu aku. Tak omongi. Sing judulnya kan aku Bu. Oh Surabaya Bu teko kono tuku loro. Astagfirullah. Tenan. Fan Makasih ya, berat Mbak. iki. Fan berat wonge. Lah terus kok Surabaya kok teko kuwi? Sitoke Gresik kae. Aku yo Gresik Mas. Gresik ya nek stok. Gresik, Bojonegoro kota. Tapi tak sapa to, Yan? Sapa? Sing Gresik barang. Pokoke disopo Duh. sawen nang. Ya iya, Mas iki nek roh ya panggil. Yo to. Anu. Lah nek gak ero, Gak roh lho piye. penting disopo. Baru ada berterima tuku opor tok. Padahal nggih dhewe ya iso asline. Tapi enek sing bakul jirine ngetan, Bos. Enek sing bakul ya Yo nih. ngene iki. Opor ayame. Pengen paling. Yo enek sing ngomong kok sing tuku iki. Anyar. Tak kira ning ngetan lho Mas, nek bakul opor ayam ning ngetan anyar. Masa? Ndi? Paling anak pengen. Ya beda dong. Arek Gak apa-apa. Berarti kan api ditir wong. Ono yo pengen. Gak apa-apa rezeki iki sing maringi Mbah Ngatur Gusti Gusti Allah. Allah. Begitu deh. Bagi-bagi rezeki. Iki sing payu. Itu deh. Mbak, dadi gongso sik, Mbak. Yo. Ya, sik. Iki sing nyandak sapa ayame? Ayame nyandak sapa ki? Wis ketinggalan kok tak ayam. Ayam tak anakku tak celi. Anakku. Engko tak anu newe. Iki sing wis Bu, sing wis gorono. Ben penak werek ceplong-ceplong aku. Ya wis, Kang. Oh, bener. Sapi-sapi. Ayam kan sapi. piye, Mbak? Di samping godok. Anu bubur samping godok kan semuanya. Iki sambil godhok karo ibu yang ku masak geni pungkun pek dadi kepatah gak rugi. Asli wi gasen tak gak rugi kakak. Gasen tak dimale. Wis apa ki kulin ki? Ya sik. Kulin dingi kencane ndi wi? Kencang apa rumah saya? Karo aku Lin. Aku petuane. Lah iya aku kae apa? Iki kok ngangkel to Mbak Merung wis budal nang lho. Ning sekolah. Budal ning ndi? Lah ngidul ning ndi kae? Ayo. Aku
gandolan gitu. Gandolan di bengi Gandolan kayak. kayak ada acara penting. Oh. Karo aku. Enggak. Iya Masa? kan Gue yang dolan. gurine. Oh, alah. Keruh. Ora kabar-kabar. Masamu Oh. nek pengawalmu. Di bodyguard ta? Bose dibel pakmu mak Said ngopo to, Mak? Eh? Pengawal bosmu dibel pakmu tit ngono lho. Masa? Sok tahu deh. Aku roe betok. Tata kita. Yo, lah dadi lara mendem iki piye? Nek pengawale wisan. Iki bedang ngene ya. Lah iya. Oke. Aku mau. Ya. Ngapain aku tak mesek. Ngambil hubungannya. Tak tanya-tanya iki lho, dari mana kok lagi nongol ki ning ndi ae? Saya. Gendaan. Eh? Gendaan. Gendaan ae Mbak Lin. Baru oleh arisan lho, terus gak nongol Ibu. Masa. Aku padahal Heeh. Gendaan aduh. Oh, menghabiskan waktu dengan seseorang. Prai din kayak prai dikali. Bu Bu. Bu Mur. Pulang, Oh, anu korban dagangan. Padahal aku sudah tidak menerima anu loh karyawan loh. Iya, Bos. Aku tidak menerima karyawan wisan, wis pas wong. Jadi kira iki dolan. Dolan tidak menerima karyawan. Karyawannya kontrak dokter. Karyawannya wis pasti yo iki ae. Dokter. Dok misal. Wis nopo sampeli. nambah teko nih. Kurang pira, Bu? Banyak sekali. Kurang akeh. Kurang banyak ngak-ngak. Banyak sekali. Nang Surabaya engko segene sing apik. Lah pesenan kok Surabaya? Yo ndek iki. Oke. Ya apike kaya apa? Apa ya iso bantu. Rene yo. Wong resik barang ndek iki tuku, Bu. Ini lagi proses bikin tepo. Tepo. Tepo lontong sama saja. Gawe ayu-ayu Tepo lho. kita gawe ngene iki. Nek lontong dawa. Plastik ngono kae. Aku seneng lontong dulu. Oh, seneng lontong. Oke. Duwene tepo ya. Duwene tepo. Nah, iya. Ya duwene tepo. Anake tepo. Tefu. Oke. Ini guys. Ini dibumboni guys. Nah, bumboni. Beneran gak dibumboni, dibumboni. Kunir karo. Separuh, ini kabeh dong. Separuh. Kabehnya. Pedes buka ya lho kok ini. Gak ya. Rotok sumber. Yes gak apa. Nak sing kelompong kayak gak. Biasa Mas. Bener ngono. Ben nggo nyala abang tok ya. Cukup ya. Mas Beduk berhula-halu gak lagi nongol. Umroh aku tak omongi. Umroh kok 5 dino. Kilat. Wis. Wis megan. Bukan bawa uyah barang nggih. Wis. Dong senane. Tak wae lah. Bawa uyang nah. Iya lho nek kasinan sih. Gak. Terus sing gak poso pertama tempe goreng. Lombok ini, kodi. Alhamdulillah lombok kuwi. Nah, enak belas lah bisa di lombok impeng gak duwe. Anu yo gak duwe. Ki jam pira nek jam 09.00, Mas? Ya. HP ku ijo ki, Dek. Jam 09.00.
Buat tambahin tadi. Wah, buat tambahin ya. Gak apa-apa, ada yang ngerong. Ki sing potong, Mbok. Hah? Sing Pak potong. Wah, roknya buat cetak nang tubuh. Wis aman, bukan. Kumbuk cetak nang tubuh gak yang merilis atau. Iya toh. Kurang antuk. Apa? Iwak itu. Ini kok kecil apa? Kok sami menawi? Padha paling. Pokoknya Mbok. bendinten sami ya, Mbok. Setelane padha. Selane pun. Kental. Yang kental. Unjur nek sak ndok. Jadi iki anak sampean, Mbok? Sini to. Enggak. Rene lemu kan anak sampean. Yo. Yo ki apane tahun berono to ben basal pokok. Nyapa kulit dino? Itu pokok. Ibu Wogerjo. Yo bodo ngono kuwi lho rono. Tak kira nek kulit dino. Weweh ngono. Cek kan yo ora ono to. Terus bodor ana apa ora? Gak tahu. Gak tahu. Lah mbok sebahane gak eneng terus Eh, gak tahu sopo. Wong kaya basal pokok enek pas corona kuwi. aku ning Kalimantan ya kerja. Aku gak rono lho. Gak ning mana? Wedi to. Iya tekan Kalimantan bareng. Wis tekan ndi Bu aku. Saya bareng bojone Pak Salam yo pas meninggal. Bareng sereng aku yo gak mau ya. Entah bodo wedi bodo Eh. Wong layat rono kuwi bodo titip kabeh. Sing nyang suci tok ketitip suci kabeh. Mau bener wi. Yo suci yo anak Mbah Jono to. Sing melok Pak Teming kae. Jadi titip bodo titip wae. Nang salah satu. Yo kare jan ngeri. Ini foto-foto. Kemudian foto. Untuk biyen gak oleh. Apa, Mbak? Wajane ditutukin. Bolong, Mbah, asline. Boten ngomong. Sini ndek mertua merju ya. Kecentuk wajan ndek mertua merju ya. Aku ora tau mekuli. Acan ora tau dulu. Nek mau ndelok lho. Ora apa-apa. Kok diwaca to. Ora. Guyon, Mbah, ngene iki. Ngono to. Kare wong tuwek biyen. Nek wong saiki zaman now iki, Nah, zaman modern no. Aman. kan udah nganu lho. Biyen ki sapu ketup sagak ya Pak Oleh. Apa boten asal to. Lailange niku nek jenenge anak sing kesel wong sak omah kesel kabeh. Piye, Mbok? Anak sing kesel wong sak omah kesel kabeh kentenane maksudnya. Mbah biyen ku. Masa biyen. Nyapu di pawon di Jawa yo Pak Oleh. Oke, kejere rezekine marang Pak wong di Jawa. Mbah biyen kita yo nek tinutne ya apik-apik tenan. Yo meteng mangan ning kamar yo gak ana jane. Mandok gak oleh. Delor ya? Ndok, Ndok. meteng mangan ndok yo gak oleh. Jadi nek arep bayar ojir kaya ketik wae mati. Tapi saiki malah dianjurkan kudu makan telur ya, Mbok. Jadi protein iki kok kuwi. Meteng terus beyer, Iya. kan. Kuwi yo kudu nganggo lawe kudu blok. Iya. Mangan Wah. ketik niku lho dak sian. Oh, nek mbah Biyen Mersi. sing mangan wong ndi. Wong ndi, jempute Mbok? Erin iki.
Nah iya. Gak di anu welan Kayak resiki tenanan. ulune. Tak golek danganane sotil iki lho. Oke. Iki tutupen lawange. Ben piteke ben gak anu. Piteke kuwi ngentekne lele kuwe mbek gorengan dientekne. Sitok ya. Gatine sitok sepangan sitok kentek wae. Ditaro. Kira perkebunane Mak Sawi iki. Apa ndang balik oke. Terus ngangkon yo wonge dhewe. Lambi wi ra tau dek iki. Tukokne sitok tukokne kabeh iki tok bungko bernyandang. Gawe roh nang opo kerja. Rias kena yo. Lambi kaya banjir. Pisan rene lho, Mas. Kacang iki. Kacangmu Mak, kacang brul iki. Iki lemahmu Mak dol iki. Ya, kok kawe. Iya. Enak nunggu perumahan iki. Apa? Jalan alas. Iki yo nang bayu kuwi. Iki. Ya. Iya jeruk, kebun jeruk iki, guys. Iya. Loh, jeruknya sudah Iya. berbuah. Loh. Ini buah satu. Oh iya. Sing kono ka wis suwe akeh tinggi. Iki lho pring. Kita pring ini kita ya. Iya. Yo, Iya. tak golekno sing ning pokoke. Kegedean Mak. Ya disigar to, guys. Apa utuhan? Sigar. Utuhan kok anu lang seperti sakmene. Ya wis kuwi. Oh, Mak Sawi iki sisa sembarang nggih bothok lho nisi pring nggih gedhe kae iso iki. Bisa. Aku sembarang segala apapun bisa. Yang penting mripatku melek no sisa enggak apa ya. Aku ki wong edok dhewean sembarang pokok iso. Pokoke wong edok ki serba bisa. Iso lanang, iso wedok. Nandur kacang, macul sembarang iso. Dewi. Kowe gak roh. Aku nak nandur kacang, nandur pari. Sange aku ki nak tandur moro lemah demek wi aku di. Gue nek cacenge. Aku cacenge mecati bongko-bongko tenan aku. Nak cacenge. Aku ki sembarang iso. Nyambut gawe sembarang ya iso ya pinter. Iya. Wong wedok sembarang iso ya aku ki. Karya. Ora tau dingkal iki. Ya ora duwe wong lanang ora sing ngungkal, nek wong liwat ae takon ngosek. Ngono anu cilikno, Iya. nggo lating. Wis mak meneh. Sotel. Oke gawe to engko ben duwe menake. Sotel gudi. Apa sotel gudi kae nggonku kae ya enak. Dawa ora Nek dengan samene dawane ya ora apa-apa engko pisan. panas kae tak bikini. Ya engko pisan. Iki mane kayu jati tok gonku. Ki. Iki diberungkat sampai teko kene iki sampai teko kae tilak-elak anak. Lah kayune. Kayune tinggo mangkep pun di omah dekku kae. Nggo kuwi omah kae. Iki mane wit pring. Kene iki. Entek. Iki jati. Yo. Ya jati tok. Iki paling enak 10 tahun iki delok jagote
roti iki lah. Iya. Geser loro. Iya. Bisa kayak sampe teko kono ki jahat tok biyen. Diketoki di sini. Aku jeneng dus entar arek dong nongko marai sadol. Lho iki nesu sak wah perang-perang sasi dipeki wong. Iki nyunten ki, nyunten. Oh iya. Iki. Oke. Iki lah. Gede-gede enggak? Gede iki delok suntene sak mesin lagi lho ki. Paling langgek 3 tahun bumbuh sunten ki. Enak. Iya. Iya nih. Dek mangan aku ngudak ulo kobra. Nang ndi? Nang kene nang luar rumahku nang. Kobra. Yo desa ki yang lho. Urip iki lho kayak jeruk itu lan wae. Iya deh. Iya sampai kimak mentul. Pas riyo wi panen lah kok wis gak panen riyo. Tuku ton ngabisi. Nang desa sembarang ono gas, larahan yo akeh. Nang kecak sapi. Iya. Oke. Saya guys, lo soal. Oke. Ya. Nah. Kita besok dari sing cilik kae. Oke. Terima kasih ya guys. Terima kasih. Yang menonton Mak Sawi sama Mbak Manohara. Semoga sehat selalu, Amin. lancar lah nyambut gawe. Pokoknya ya halal barokah. Terima kasih yang menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.